uga wonten swarane tiyang ngidung. Nggih, ingkang kaping sekawan wonten suarane kentongan. Riyen niku wonten Bali tasih dinggo, wonten Jawa menawi pun boten. Intinya apa? Itulah panca suara, itulah yang membuat melengkapi keindahan di dalam upacara. Kedah, niku kedah dipun wontenaken. Artinya itu napa Bapak Ibu? Wong Hindu itu wong ingkang seneng nuduhi keindahan. Inilah yang perlu kita banggakan. Kita tidak mungkin punya kekayaan seperti candi ini kalau Hindu tidak punya prinsip tentang Sundara. Hindu itu gak ada satu kitab yang namanya Natya Sastra. Natya Sastra itu isinya dan semua jenis seni, mulai dari seni suara, seni musik, termasuk seni damel bangunannya tentu. Kita tidak bisa membayangkan betapa canggihnya para leluhur kita bisa menciptakan candi Prambanan seperti ini. Inilah kecerdasan luar biasa dari leluhur Hindu Nusantara yang harus kita ugemi saat ini, Bapak Ibu. Bagaimana caranya? Dengan merawat. Nopo sing dirawat nggih bangunan fisike nggih kesuciane, nggo sareng-sareng merawat apa tinggalan warisan leluhur Nusantara niki, karena nek mboten awake dhewe kabeh sinten melih. Kalau kita sampai kehilangan Prambanan, ini bukan hanya kita yang kehilangan, dunia juga akan kehilangan. Jadi tinggalan yang luar. Awit niki wau namung koyo delalah betuk maspur terus diceluk oleh lajeng. Nanging sak napa-napane ingkang kula wedalaken ing dinten menika menawi wonten tuna lepatipun kawula nyuwun sih dingin samudra pangaksami. Pungkasan kula ngaturaken sugeng mengeti hari suci Galungan lan Kuningan. Menawi kula wonten kalepatan sakeluarga nyuwun pangapunten ingkang agung. Mugi-mugi sedaya umat Hindu sageta angsa waranugrahipun ingkang Gusti Yang Maha Kuwasa, sageta rahayu wilujeng dinten menika sak lami-laminipun. Menika ingkang sedaya kawula aturaken, kawula akhiri kanthi puja Parama Santi. Om Santi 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 Om. Ayo
Sembah salajengipun katuraken dumateng Dewa Akasa dengan sarana bunga. Sembah salajengipun dipaturaken dumateng Oke, luar biasa.